Aku ngaturake selamat pagi marang Sutresno para subscriber kabeh. Sakdurunge aku arepe matur marang selirane kabeh wae, aku ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga rahmat sekawelasanipun lan ganjaranipun saking Allah Subhanahu wa taala saha sangka kersaning sing kuwasa bisa diparingake marang kula aku kabeh, menene sedulur Jawa sing seneng nonton videone awake dhewe Tamar Jo Talent wektune dina iki. Kepethok maneh marang sliramu anggone aku karo Mas Moreno diring karo Tamar Jo Talent dina iki temeka ana ing sawijining masjid sing dijenengake Al Majidu Jami Al Khair iki ning Dusun Taman Sari. Ya, amarga awake dhewe sebagai Tamar Jo Talent ana sak jroning sasi Ramadan iki ana ing wulan suci Ramadan, awake dhewe aku karo Mas Moreno karo Tamar Jo Talent silaturahmi. Silaturahmi ana ing pelosok-pelosok masjid ndodoake kepiye to syarat rukune sedulur Islam utawa sedulur Muslim ana ing Suriname anggere padha nindakake ngibadah ana ing sajroning sasi Ramadan iki. Lah iki ya sangka miturut komen awake dhewe padha pengin padha ngerti jarene nang Suriname ana masjid sing rong werna. Ana sing madhep kulon, ana sing madhep ngetan. Lah dulur, dina iki awake dhewe ning masjid ngeblat ya sing madhep ngetan. Dadine ditonton terus kang supaya slirane bisa mangerti kepiye to tata carane anggone masjid Jami Al Khair ana ing Dusun Taman Sari kene ana sak jroning wulan suci Ramadan. Anggone aku karo Mas Moreno gawe sawijining panglipur marang sliramu, muga-muga bisa ketompo kanthi apik, sing kuwasa bisa ngayomi marang sira kabeh seluruh donya, menemene sedulur seluruh sedulur Islam anggone isih padha nindakake siam ngibadah ana ing sak jroning sasi wulan Ramadan iki. Muga-muga dulur ayo ditonton terus ngetutke aku karo Mas Moreno anggone arepe nyorot ana ing masjid Jami Al Khair ana ing bawah Taman Sari ndodoake anggone sedulur keislaman, sedulur muslim wal muslimah nindakake pangibadah marang sing kuwasa. Ayo tonton terus dulur. Warung Jirien alamate ana ing Hon Krebstraat angka 140 lan uga duweni filial ana ing Edi Brumastraat angka 32. Ning kene dijakani mangan Jawa sak warnane kaya dene bami, nasi, sauto, gulai, tahu lontong, sate ayam, sate sapi lan akeh meneh. Lan ing dina weekend duweni menu spesial kaya dene berkah, sambal goreng papat kepo, iwak malam, kulit, iwak pe, uritan, dendeng ragil lan akeh meneh. Seliram bisa ngebel lan pesdal ono ing telepon nomor 545-9 ono ing Kongres Strat lan 5-3-8-9-2-2 ono ing Edi Brumastraat. Buka dino Senin tumoko dino Jumwa jam 7:30 esok tumoko jam 3 sore lan dino Setu lan dino Minggu buka jam 9 esok tumoko jam 3 sore. Males masak, yowes ben tuku mangan ning Warung Jirien. Sutresno kabeh sing tak tresnani sing isik ngetutke awake dhewe iki mau iki tak omongke anggone adepe ana ing masjid Jami Al Khair ya. Lha iki barengi ana ing sasi Ramadan iki arepe buka, arepe iftar ya. Lha iki mengko terus bariku padha arepe salat maghrib. Lah muga-muga iki ayo engko padha ditonton terus anggone bapa lan ibu ulama ulami sedulur muslim wal muslimah anggone ana ing sasi Ramadan iki arepe padha nindakake buka rampung sing puasa wis dina muput ya. Dadine lha iki arepe padha iftar. Lha iki wis toto-toto anggone ndele mangan lan ngombe mung garik ngenteni wektune. Ngenteni wektune. Ya yuk ditonton terus lah mengko ndelok anggone dulur-dulur iki mau sing wis bar puasa sedina lha iki arepe padha nindakake buka utawa iftar sauntara ya. Matur nuwun. Allah
Sing isik terus nonton karo Tamarjo Talent. Lagi rene dulur muslim wal muslimah ana sanjeneng wulan suci Ramadan. Iki mau wis diadani banjur ngenengake iftar ya. Iki bukoh nek Jawa iki padha bukoh anggone wis sedina muput anggone padha tindakake puasa. Lah iki padha iftar ya, bebarengan mangan sauntara kang supaya bisa diparingi kesehatan maneh ya. Nah iki bapak utawa ibu ana sak jroning wulan suci Ramadan ya. Ibu udo kawis jam 7 kurang 5 menit anggone padha nindakake iftar ya. Don lur ya ditonton boning kono wektune jam pira nek nang kene saiki ngene awake dhewe saiki jam 7 saiki pisan. Ya. Lagi ibu-ibu padha wae ya, ibu-ibu anak-anak. Ya, waalaikumsalam, Bu. Ya. Lagi ibu-ibu anggone padha iftar ya ana sanjering sasi Ramadan iki. Ya, lha mengko sakbare iki terus banjur bapolan ibu lami lha iku padha nindakake salat maghrib bebarengan, ya. Lha mengko ditonton terus dulur ya, ditonton terus piye syarat rukune. Dulur Jawa Suriname menemene sedulur muslim wal muslimah on menemene ana ing masjid Jami Al Khair ana ing dusun Taman Sari. Lah slirane kabeh pengin ngerti jarene ya. Awake dhewe sebagai Tamarjo Talent disuwuni marang subscriber-subscriber awake dhewe kabeh wis didodoke awake dhewe ya. Jarene ya nek miturut komene awake dhewe jare nang Suriname ana beda-beda. Jare nek sing ngulon nek sing ngetan lah dina iki tak gawa sing masjid sing ngiblat ya. Dadine slirane bisa mangerti tata carane dulur muslim sing ngiblat ning Suriname nek iki wancine buka utawa iftar ana sakjroning sasi suci wulan suci Ramadan. Lah iki bareng-bareng kabeh iki kaya ibu-ibu ya campur ibu-ibu karo anak-anak, lah iki bapak-bapak ya campur karo bapak-bapak karo anak-anak karo sing nom-noman ya. Nah iki nak pengin weruh bukane iki iftari nyambi dipakani apa ya, mangan apa lah iki. Nang sirame iki sing putih iki apa iki Pak, sing putih iki jenenge? Sopo ya. Sopo terus dibarengi ngombe. Lah iki nak ngene esteler. Waduh, sirame ya seneng esteler. Dulu sirame seneng esteler banget ya iki. Esteler lah iki ana sakwijining yo, ana jeruk bali barang ya, kanggo buka utawa kanggo iftar ya marang bapak-bapak iki. Aku karo Mas Moreno bagiane, aku karo Mas Moreno lah iki jarene iki. Waduh ae ya. Lah kok bisa aku karo Mas Moreno iso ngrasakno iki ning masjid kene ya.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. Ya Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dulur, awake dhewe neruske acara wektune bengi iki anggone aku karo Tamerjo Talent teko ana ing masjid Al Khair ana ing dusun Taman Sari. Iki mau wis tak dodoke anggone para bapak lan ibu ulami nindakake kewajibane salat maghrib. Ya, sak piturute lan sak dari salat maghrib wis tak dodoke kabeh. Lah saiki aku jagung ning sebelah sawijining bapak ya. Lagi engko aku tak omong-omongan karo aku arep duweni mawancara ya. Tujuane awake dhewe Tamerjo Talent anggone temeka ning Masjid Al Khair iki ora ana liya mung awake dhewe padha nindakake silaturahmi ana sak jroning wulan suci Ramadan iki. Dulur ayo padha ditonton terus ya anggone aku duweni wawancara marang sawijining bapak. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Bapak Riki. Ya, iki aku momen karo Pak sapa iki jenenge? Pak Radjo Sunarlan. Bapak Radjo Sunarlan. Pak Radjo Sunarlan, kepiye Pak kabare? Alhamdulillah saking berkahipun Allah Subhanahu wa taala, yo nganti saiki yo syukur dikai kesehatan kekuatan karo sing kuasa. Amin amin matur suwun. Pak Sunarlan ya. Iki kepiye Pak ning pernatan utawa ning agama kene Al Khair bawa Taman Sari Bapak sebagai dadi apa Pak nang kene? Sebagai apa? Kula temriki pengarep saking Jami Al Khair ya. Kanggo nuntun warga Al Khair. Pengarsane. Ya, pengarsane. Oh. Ya insyaallah muga-muga Allah Subhanahu wa taala bisa nuntun kawula lan sak keluarga kecelak warga kula saking Jami Al Khair supados sini ndak isya malah edilensasi poso iki dan uga sini ndak agomo ya bisa melaku api leres nganti melicing ojo nganti anak halangan satu tunggal punopo-nopo nganti besok ke dina kiam. Amin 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 ya. Pak Sunarlan sebagai dadi pengarso ini ono ing Masjid Al Khair kini iya Pak dadi pengarso abot apa enteng mengku warga Pak nambut dulu ke api ya. Alhamdulillah dituntun karo berkah sing kuasa ya tuntunane dhewe nggih mung Allah Subhanahu wa taala nuntun kawula sing tak jaluk ya menjana tulung jaluk payungan lan jaluk pitulungan kanggo nuntun kawula kanggo tulung keluarga saking Jami Al Khair mau nak betulake yo enteng yo go abot ya amarga kabeh manungsa ora padha kabeh beda-beda hawane lan uga beda-beda pikirane pikirane yo dadi kabeh-kabeh nek kepengin apa wae sing tuju arep tuju mesti ana iku mau word of wrestling ibu ora butuh wrestling mau tukal pikir ya ana tukal pikire siji ngomong ini sing ngomong ngono malah anange alhamdulillah alte iku mau
sukses kanggo mungkasai mungkasani. Sangune bisa sukses di kandani apa Pak Sunarlan? Ya iku dongane Pak. Oh dongane ya. Ya tentunga marang Allah Subhanahu wa taala. Kanggo tentunga kanggo awake dhewe ku mau jami alkhair rasa kula warga sakoe iku mau kabeh bisa apa iku mau golek ilmu iku mau saindren-indren kuwate bisa lancar-lancarke ilmu iku mau sepatoso itu ganjaran sangka Allah Subhanahu wa taala. Nek kaya mangkono iku tukal pikir tukal padu ning jami alkhair mesti ana maknanging sing diarani iku mau sesiraman utawa ceramah miturut agama Islam iku sing luwih penting banget. Iku luwih penting banget amarga warga-warga iku kudu ngerti lan kudu tulung apa agama Islam iku mau. Ya, nganu Pak Sunarlan ya. Lah iki meneh-meneh rong taun sewis kempungkur ya nganti seprene iki ana sawijining pandemi ya Pak, ana sawijining apa ngarani iki mau corona ya sing janela ana sakjroning pandemi iki kepiye Pak anggone sing gulawenta ning sakjroning organisasi agamemu Pak kepriye? Delok Pak organisasi agama iku organisasi agama. Ya. Amananging awake dhewe ku manggon uga ning sakjroning negara iki tufalah iki manggon ning negara Suriname. Ya. Kabeh kabeh agama iku mau kudu miturut siji sing luwih penting kanggo wet-wete protokol negara. Ya, protokol negara utawi wet iku cara Jawa piye wet iku? Anggar-anggar dasar. Iya, anggar dasar negara dhisik. Iya. Lah terus kowe ndelok agamamu. Wet iku mau sing negara mesti luwih penting banget kanggo kelakoke awakmu sasuwene urip nang ning donya iki mau kanggo kedonyan. Dadine senajan ana pandemi ning salate ngibadahi tetep terus ditindakno ya. Ora ana bedane Pak. Iku padha terus ananging sosok iku mau sing jenenge silaturahmi perseduluran kekumpulan iku mau mau niku rong taun suwene awake dhewe kok susah banget ora bisa kekumpulan kaya sak mestine. Dadine saiki diandengke meneh karo sekolah. Yes, kita saking berkahipun Allah. Iku pat yo sangka donga-dongane wong ngandhani wong anggere nyuwun nyingkriake pandemi iki mau ya. Yo iku pancen kodongane awake dhewe kabeh. Yo dadi awake dhewe saiki matur kesuwun karo sing kuwasa bisa dikumpulke meneh siji, bisa nindakake silaturahmi kaya panjenengan bisa tekak kene dina iki, bisa diomong-omongan karo kawula lan sak keluarga warga kula saking Jami Alkhair. Alhamdulillah dadine uga aku ya bunga banget panjenengan kebagi mriki kalau kepengin ngerti kanggo jelas-jelasake bab perkara agama Islam. Ya ngene ya Pak. Ning ana sak jroning sasi puasa iki menawa ning sasi Ramadan. Nek ning Suriname kulinane ning sasi puasa, gampangi ucapan ya. Ning sak jroning wulan suci Ramadan iki mau wargane kabeh ya padha nindakake puasa, Pak. Ya Pak, iku sing warga iku mau sing kuat ya. Iku Allah Subhanahu wa taala wis merintah kanggone kawulane. Kok apa wae sing percaya marang sliraku, sing wedi marang sliraku, sing wedi karo nerakaku, sing kepengin mlebu swargaku ya kudu nindakake perintahku. Lah perintahku iku mau apa wae perintah iku jenenge salat, sing nomor 1 kudu iki perintah Allah Subhanahu wa taala. Loro zakat, nomor 3 kudu apa iku mau ya tobat marang sing kuwasa. Ya iku ya kok iku klebu tobat bari Pak Ono. Manangi sing penting banget iku kudu nindakake apa perintah Allah. Dan aku nak nindakake perintah Allah Subhanahu wa taala aku melingkur kuwi dosane Allah iku gede banget. Gede banget ya. Dadi ini awake dhewe iku mau wajib kanggo nindakake poso ing sasi Ramadan. Amarga iku klebu sawijine pilare Allah kepilare cara jawab ya pilare. Wis dadi cagake. Ya iki klebu cagake, cagake kan cagake agama ya. Agama. Tanpa tanpa puasa utawi siami ku mau ada ini kusini agama ku ora komplit. Ya, ya. Matur suwun Bapak Pangarsa ning ana sakjroning sasi wulan suci Ramadan iki anggone awake dhewe barengi ana ing dina iki ngarani sing diomongake Lailatul Qadar ya. Iya. Apa Pak Pak jelas iki penjelasane kanggo Lailatul Qadar iki apa Pak? Jelasane ngene Pak. Iya. Penjelasane maune-maune biyen-biyene. Sadurunge awake dhewe dicipta karo Allah Subhanahu wa taala nganggo sawijine Nabi Ayub, Nabi Zakaria, Nabi Eskil lan Nabi Yusa iku wawangane iku biyen uripe suwe banget. Atus-atusan taun, ewun-ewun taun. Ya. Dadine dipadhane karo awake dhewe
uripe umure awake dhewe mung 70 taun, 70 taun, 90 taun lan sampe terutipun katine urip padha cendhek. Lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngendika, karo Allah Subhanahu wa taala kepiye carane kaya mangkene? Biyen wong-wongane iku mau sadurunge awake dhewe mbokae kelonggaran kanggo ngibadah, tobat marang Allah Subhanahu wa taala nganti 80 taun suwene. Lah kok awake dhewe kawula kula mbokae apa kula mbokae kelonggaran kaya mangkono? Cara kepiye? Carane ya. Ya lah terus iku kaya mangkono iku mau terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu wahyu. Itu wahyu sangko Allah Subhanahu wa taala terus iku Lailatul Qadar iku medhok teko. Oh, gitu. Ya. Lailatul Qadar iku sak wijining bengi kanggone sing ganjil 10 bengi yetin las tenah tetra kecara londo iku mau. Yeah. Iku ana sak wijining bengi sing bakal metu Lailatul Qadar. Lailatul Qadar iku mau sak wijine apa Pak sing didukne karo sing kuwasa. Iku sak wijine dina sing ganjil. Dina ganjil. Mananging iku ora mesti medhok kanggone wong sing ibadah. Amarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ngendika, Lailatul Qadar iku mau sosomong kanggo umatku. Umatku sing bakal duweni Lailatul Qadar. Iku sawijining wahyu. Sawijining wahyu. Ya. Yeah. Lah isine Lailatul Qadar iku apa, Pak? Ya isine ya. Isine Lailatul Qadar iku mau kaya-kaya nek kowe entuk Lailatul Qadar iku mau kaya-kaya nek kowe iku diganjari karo Allah utawi tebaran sangka Allah 33 taun karo 4 sasi dipadane karo 1000 sasi. Karo 1000 sasi. Iku padha karo jembengi iku, padha karo iku. Begini Lailatul Qadar iki mule medhun ya. Ya didokno ya. Lah nek kowe saiki kepengin duwe pirang-pirang atusan taun, dadine amban taun selang aku digawe waras karo sing kuwasa nindak Lailatul Qadar sing akeh banget itikaf sing akeh banget supaya ya kowe entuk ganjaran mal iku di apa ku difermine filter ku cicara jawab ya firmine filter kimo dicampurno firmine filter campurno aman tahun dan aku 10 tahun jadi 10 mal sewulan pirang tahun ini 10 ulan tahun ya iku besok kue nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala ing dina kiamat kue mesti bakal nduwe kemenangan kue dilebokke ning swargane dheweke iku mesti iku serah iku wis iku karo karepmu kan kue kepiye ning gak iya ganjaran kuat dia banget Pak. Amarga ganjaran iku mau soso mong kawulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dikeki hak iki mau kanggo entuk ganjaran kaya mangko iku mau. Matur kesuwun banget karo Bapak pengarso sangka masjid Al Khair ning Bapak Taman Sari ning kanggo pukasan wawancara utawa pitakonan Pak pengarso. Bapak duweni pesen apa karo sedulur muslim seluruh Suriname utawa seluruh donya ana sak jering wulan suci Ramadan iki. Kula sing tak suwun lan sing tak puji. Ya, pesannya itu buat siapa apa? Langsung kulit dong akan ya. Barang sedulur-sedulur ya. Muslimin, muslimat mukminilah mukminat kabeh ya. Yang seluruh jagat miliki ayo pada bareng-bareng ngibadah ngibadah kaya sama mestine sing diperintah karo Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan ayo pada tindak tanduk sainter-intermu apa yang ditindaki kalau Nabi Nawai Dewi Nabi Mukasan ini Nabi Muhammad SAW ini secara ini hadisi Rasulullah SAW ayo saya intirin-intirin saya agak-agak diokai-okai miturut uripe Nabi Nawai Dewi ini secara ini sunnah Nabi Nawai Dewi bisa urip tentrem urip ayem kalau sana sedulur tonggo tepale lalu kok bakal bisa luwe kemenangan besok dengan sana Allah Subhanahu Wa Taala. Ojo nganti melaku nyimpal dalan sing diarani ikhtinas siratal mustaqim. Ayo melaku nang dalan sing lenceng dalane Allah Subhanahu wa taala supaya awake dhewe kemenangan besok nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Supaya awake dhewe dipilih bisa mlebu ning swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin. Supaya awake bisa mlebu kanggo lawang sing dibuka kanggo wong sing seneng nindake puasa sing jenenge iku mau lawang Aroyan. Iku mau sing penting banget kanggo awake dhewe banget kabeh. Dadi nek aku nyuwun marang sedulur kabeh, ayo ditindaki. Sak temene lan aja digawe dolanan perintah Allah Subhanahu wa taala iku mau. Insyaallah langkung kabuka Allah Subhanahu wa taala bisa nuntun sedulur kabeh muslimin lan muslimat kabeh ing seluruh donya iku mau supaya kabeh besok bisa nduwe kemenangan ing ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين
Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tini wa zaitun wa turisinin wa azal baladi laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin ila alladhina amanu wa amilu salihat Alhamdulillahirrabbilalamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u qatarat wa idza al-kawaakibu intatharat wa idza al-biharu funjirat wa idza al-quburu bu'thirat 'alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Allahu akbar. Ya Allah, liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dulur sing tetep tak tresnani utawa para subscriber kabeh, iki mau kabeh wis nyipati dhewe kepriye to anggone sedulur muslim ana sakjroning sasi Ramadan iki padha nindakake kewajiban ora ana liya anggone ngibadah. Ngibadah apa ngarani nindakake salat sak piturute. Lha iki mau wis didodoake anggone wiwitan songko anggone nindakake salat maghrib, ngisa, traweh lan witrine lan diweni sesuluh karo Bapak pengarso iki mau ya. Nah saiki awake dhewe pengen diwawancara karo sawijining ibu uga ning masjid Al-Khair kene ana ibu wanita ya utawa ibu sing padha nduweni tanggung jawab ya. Lah yuk padha mawancara sedulur dirungokno lur ya. Pria aku RP omongan karena tahu jeneng ibu. Assalamualaikum bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku omongan karena ibu siapa? Karena ibu Yosefin pak. Ibu Yosefin. Ibu Yosefin. Ibu Yosefin yang masjid Al-Khair ini sebagai dadi apa? Tukang apa bu? Yo mimpin ibu-ibu kanggone nindai agama Islam yang dusun Taman Sari pak. Ya. Lah kepiye rasane anggone ana ing bulan suci Ramadan iki ibu-ibu anggone nindakake kewajiban salat utawa puasa dilakoni Bu? Nggih, Pak. Ya. Alhamdulillah prosprene yo sembarang mlaku kansar api ling nindai ling kekancan ling
bebarengan iftar lan nindai sembarang kanggone agama Islam lan sak njabane agama Islam lek kekancan lek seduluran bisa langgeng sprono sprene sembarang ana alangane apa-apa. Amin ya. Lah ibune padha wae yo mengku ibu-ibu bareng ya padha wae kanggone nuntun men supaya padha sregep anggone sing ngibadah marang sing kuasa. Nggih Pak, yo pancen tujuane dhewe iku yo nindaki apa sing kewajibane dhewe lan sing durung bisa yo dhewe yo bisa nuntun lan golek kepinteran dhewe-dhewe anggone kanggone momong awak lan neng agama iku bisa kanti apa sing di wajibake engklek. Ya apa ning dadi wajibe sebagai ngurip ning donya ya. Pancen Pak. Ning ibune anggone padha tumindak teko ana ing sasi Ramadan meneh-meneh padha nindakake ngibadah salat tarawih sak diturute ibune tok apa anak-anak digawa Bu? Ya sak anak-anak Pak, sak bapak anakku ape diangkat Pak. Banget. Ora iso ibune tok ning gudang ngibadah ning anake utawa bojone yo tetep melu. Ya tadine sregep anggone ngibadah marang sing kuwasa ning wulan suci Ramadan iki. Iki ibu sapa jenenge iki mau? Ibu Yosefin Pak. Ibu Yosefin menawa kuwi duweni pesen utawa bersikap karo sedulur muslim utawa sedulur Islam ana sak jroning wulan suci Ramadan iki menawa duwe pesen apa Bu? Ning sasi Ramadan iki. Ya alhamdulillah nggone dhewe nindakake poso bisa kancar sembarang mlaku apik kanthi ora ana alangan apa-apa. Lan muga-muga dhewe ling kekancan ling nindakake agama bisa kancar ora ana alangan apa-apa Pak. Lan tutup dicot kak 30 dina ya. Nggih, insyaallah lan matur kesuwun Allah Subhanahu wa taala nggone dhewe sinindakake bisa sembarang mlaku kancar apik Pak. Matur kesuwun. Ya iki mau suarane Ibu Sufin dikanteni karo ibu sing loro ya iku njaluk kanca sirane ya. Ning apik banget ya dulur kang supaya menawa sliramu sing nonton video iki arepe komen karo ibu-ibu iki arepe duweni pitakonan kena ya kena iki mau komen karo awake dhewe ala mengko bisa entuk bangsulan. Muga-muga anggone aku karo Mas Morene ana sak jroning wulan suci Ramadan iki padha nindakake temoko ana ing pelosok-pelosok menen-menen ing masjid-masjid ya. Muga-muga silaturahmine awake dhewe ditampa mring Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kabeh diparingi sehat berkah waras kaya apa sing disuwun marang awake dhewe kabeh. Lur diteruske amarga urung rampung yo. Ayo nang Serambi iki. Nang Serambi ya Bu ya. Ya. Lah ya saiki ayo nang padha nang Serambi. Matur suwun Bu. Ya, matur suwun. Penol Ibu Liane duwe pesen duwe buskap. Wis ibune. Duwe pesen ora Bu? Ora. Ya de ora. Ora wani gampang karo awake dhewe. Matur suwun Lur ya. Barengi adewe anggone Tamrin Talent silaturahmi ana ing Masjid Al Khair ana ing bawah Taman Sari. Wis rampung anggone padha nindakake ngibadah siam ya ana sak jeling sasi Ramadan iki. Aku karo Mas Moreno mau wis dikai jaburan ya Mas Moreno. Teko kae mau sore sik jaburan. Lah iki bengine dulur, lah wong sedap seneng makan enak lho. Disuguhi mangan gule. Gule iwak sapi ya, Lur. Gule iwak sapi karo ana babate sak piturute ya. Lah Lur ya, enak iki gule mesti iki sedep banget rasane menawa tinampika urung rasane mengko tak mangan. Ning muga-muga ditonton terus sejalali ya anggone bantu karo awake dhewe ya diterusake sing nonton. Dulur iki mbaleni pitakonan rene awake dhewe pendak awake dhewe teko nindakake silaturahmi awake dhewe takok ana ing masjid-masjid sing ditekani karo awake dhewe. Lah iki tiba gilirane ana ing masjide Bapak Sunarlan ana ing Taman Sari kene. Lah iki Pak anggone nindakake ngibadah ning sak njero sasi Ramadan salat tarawih ana pirang rakaat Pak sing ditindakake? Kagone traweh iku mau ya. 8 rakaat, 8 rakaat. Witre 3 rakaat. Ya. Awake dhewe miturut Imam Syafi'i. Syafi'i. Lah dadine iku mau kaya ngono ibadah awake dhewe kanggone 29 utawi 30 dina ing sasi Ramadan iku mau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Para rawuh, para bapak saha para ibu ingkang kinurmatan ing dalem kulo.
Monggo sareng-sareng puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing wis maringi kula lan panjenengan sami pirang-pirang kenikmatan kesehatan. Kenyataan lan sami turunipun kanggenipun kula lan panjenengan sami ing dalem punika katos kempal malih wonten ing griyanipun Allah Subhanahu wa taala. Nindakake kewajibanipun Allah salat maghrib sak sedayipun, sholat isya lansa sunaipun, sholat terawih lansa mitenipun, nanti bunicing batanakanipun halangan sak tunggal punoko-noko. Muka-muka ibadah kula lan panjenengan ing dalu punika kados ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Saking mriki kula ngaturaken uga sugeng rawuh sang rombongan saking Kota Lenta Marejo Hotel Lading Pak Bapak Riki iku mau tumuki mriki dheweke kepengin ngerti isine agama Islam, kepengin ngrungokake agama Islam iku mau apa. Para bapak saha para ibu ingkang kinurmatan, Allah Subhanahu wa taala iku sing maha kuwas, maha agung, maha suci, maha pangerti marang barang-barang kabeh sing gawenane dheweke. Awak sampeyan kudu percaya nek kula lan panjenengan sampun iku wau lan sak isinipun bumi iki ciptane Allah Subhanahu wa taala. Ora ana liya sing kudu dipadhakne karo Allah Subhanahu wa taala sing duwe kekuatan kaya mangkene iku mau. Dadi ne awake dhewe iku mau ciptane Allah Subhanahu wa taala diperintah temenan marang Allah Subhanahu wa taala, dikongkon iling marang dheweke, dikongkon nyembah marang dheweke, lan uga dikongkon nyuwun marang dheweke. Apa dheweke sing bisa mitulung kanggone bab perkara problem-problem sing sampeyan gadah ing donya niki. Ora ana liya kajaba Allah Subhanahu wa taala sing bisa ngekei apa sing marang panjenengan sami. Para bapak lan para ibu ingkang kinurmatan, ing dalu punika kula ajeng jablang-jablangaken bab perkara itikaf. Amarga itikaf niku wau sak mijine dina sing duwe Lailatul Qadar, sing ana isine Lailatul Qadar. Iku dina iku mau gedene ganjarane okehe kaya 1000 bulan. 1000 bulan kena dipadhani karo 83 taun karo 4 sasi. Iku para bapak sapa ibu kanggone kewajibane wong muslim lan muslimat sing percaya karo Allah, sing nindakake kewajibane Allah, lan sing uga nindakake siyane Allah. Amarga iku klebu saka cagake Allah Subhanahu wa taala yen namung dibutuhake puasa. Ngresiki jiwa raga. Iku kanggone keniatan awake dhewe supaya awake dhewe bisa urip penak ning alam dunya, oleh sandang pangan bisa kangsar lan waras, lan uga besok dengan sandang Allah Subhanahu wa taala duwe kemenangan kaya sama sini. Iku sepan dan the handling what you had me mana in peace as an evil. Nek kue melakuni megah minggo, kue bakal ini uga itu ganjaran sih megah minggo. Kue melakuni lenceng, mesti bakal ganjaran sih lenceng. Iku kanggone awak kiamba sing golek piye. Golek acara kepiye kanggo diberi kemenangan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lha iku nek kita kok kita harus pisan meneh kanggo bapak para itikaf. Itikaf iku mau speed hunters dan kuwi iku mau ngelalekke bab kedonyan. Melepun ning jero masjid eling karo Allah. Iku jenenge itikaf. That is the end hold for itikaf. The end hold for itikaf mau rana liya meneh kacoba kue penuh rali kabeh para ketunyan iling karo Allah Subhanahu wa taala.
ngibadah karo Allah Subhanahu wa taala. Lha problem ae, kabeh apa problem pasti ada kasane-kasane gadane ati sugoke marang Allah. Jalur ngapura, jalur tulung mesti bakal ditulung. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing kitab suci Al-Qur'an, kali hadis, sapa wong sing mlaku sajangka ning mlaku lenggonku jalur pitulungan Allah Subhanahu wa taala melaku pitung jangka kangge kangge panjenengan kanggo pitungi panjenengan. Dadi nek mau susah banget, sedih banget yen awake dhewe ora ngerti nek isine agama Islam kaya mangkono. Kanggo dhewe awake dhewe perlu ngerti nek Allah Subhanahu wa taala iku mau patrai sing monas moho welas asih tenan marang kawulane. Dadi awake dhewe wae mitus kebrel pan kok ketri kene. Ayo dikabrek apa perintahe dadi supaya awake dhewe mukur dhewe kemenangan. Itikaf iku ana warna telu, siji ana tri itikaf wajib. Taherot sing meneh, itikaf wajib iku apa? Itikaf wajib iku mung sepenowo kowe entuk dikeki ganjari karo Allah. Kowe dikeki bisa tuku motor. Motor nganti ewon-ewon SRT regane. Kue saking bungae ning atimu, terus kue dereng dina tengah-tengah dodomu, kue ngomong sak nalika iku mau, kue tuku motor, aku bakal matur nuwun karo Allah, aku arep matur sungkan karo Allah, sono wae itikaf aku bakal nindak itikaf. Endah iku mau niate panjenengan kudu nindak itikaf 30 dina sewene. Kasih itikaf nomor loro, iku jenenge itikaf sunah. Sunai Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam. Sunai Nabi Muhammad SAW iki kabeh dhewe 10 bengi sak durunge sak lebaran dheweke ning jero masjid tindak itikaf. Nyuwun karo Allah Subhanahu wa taala 10 bengi, 10 bengi suwene. Dheweke pada malam selikuran dheweke sing jero masjid. Darom mung oke-oke sing padha duwe percaya nasmi Quran iku mau dinake kanggo geguran gawe apa iku mau berkatan. Berkatan iku insah pote pambarokah. De barokah warna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau ya iku mau ikuti gara dene etika iku mau sing ganjaran 1000 sasi suwene. Iku barokahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo kula lan panjenengan sami kabeh. Dan tidak apa yang diriku mau perintah diperintah kalau orang Nabi Muhammad SAW kalau kau diperintah kalau Allah Subhanahu wa ta'ala diperintah dikongkon golek pengkumur lain-lain terkodur lain-lain terkodur yang dirulih isini itikaf di lain-lain terkodur kalau itikaf itu mau isi kepar itu barang dan sisi di sisi itu mau ya panjenengan kalau minta itikaf bakal menangin lain-lain terkodur kalau orang minta itikaf orang bakal menangin lain-lain terkodur. Nah, nang omah itikaf nang omah itu luar semeko ya lalu itu kondiri semeko lalu nanti ini lalu itu kondiri aku mau sangka Allah Subhanahu wa ta'ala anakku Allah Subhanahu wa ta'ala sendiko kabe manso sing nindai siap utawi poso iksasi Ramadan ini bakal aku persulit sing ngekei bayaran lalu wong iku mau this the secret of the belonging di mekat kreis straks wajib tetap agar tabri ketinggalan istiqo apa yang dia dengar sani Allah Subhanahu wa ta'ala bakal iku mau ketok cap-cap ane ning bakya apa diwi aku iku mau waksin sedang puasa waksin yang dari puasa gue bakal kena ganjari apa spesial kanggu sekiramu digampangke apa yang diwi lanayu ojo diajar nanyoki lantar ikut berikmatin pada kelih kene wa Allah Subhanahu wa ta'ala osan kebuk dari Yesus dan ini kesuna intikam kalau setelir pan Nabi Muhammad SAW tindak berak in the posisi as an antre intikam di bay dan ini furus yang amin tindaki amin diri tindak intikam kuih kukuh 10 pengi maknanya amin diri mulia disik saat dulu yang benar intikam ya mesti pamit terus itu ngomong-ngomong misalnya jambu tapi aku bulat ibu aku jokake gue bisa itu lain aku ngonton di bagi ini di usaha berbagi maka itu niatnya anggar sana
niati itikaf sing nomor 1 kuwi wis niat sadurunge sasi poso. Sing itikaf nomor 2 kuwi niatku ing dina malam Selikur. Lah sing iki niatku abet nang mlebu masjid kuwi kudu niat ati. Salat mlebu masjid niatku ya Allah akan niat itikaf. Salat aku betul mlebu meneh ya Allah akan niat itikaf. Dan jenis terakhir itikaf sing jenenge itikaf nafal. Ora liwat sedulur sing tak tresnani menemene sutresno sing tangsa tetep nonton video nyawa dhewe saka Tamarjo Talent iki mau wis didodoake anggone aku karo Mas Moreno Tamarjo Talent teko silaturahmi ana ing masjid Al Khair ana ing bawah Taman Sari ya didodoake syarat rukune sedulur Islam ning Suriname. Kepriye to anggone padha nindakake ngibadah ana sakjroning wulan suci Ramadan iki. Sedherek bisa nyipati ana ing pelosok-pelosok masjid sing ditekani karo awake dhewe mung kanggo panglipur marang slirane dulur Jawa ning Suriname utawa ning pelosok-pelosok meneh-mene dulur Jawa sing nang Indonesia anggone sregep nonton videone awake dhewe saka Tamarjo Talent. Muga-muga diterusake garik kurang sewengi utawa rombengi meneh anggone wulan Ramadan iki engko bisa weruh video liyane anggone awake dhewe gawe ana ing dina lebaran ya Mas Marino ya. Ora liwat kanggone wektune dina iki aku matur kesuwun sepisan meneh sing wis subscribe awake dhewe matur kesuwun sing durung subscribe muga-muga tombol abang iku ya dipencet kang supaya bisa bantu awake dhewe gawe penglipur marang sapa wae sing nonton video Tamarjo Talent. Aku muga-muga anggone aku karo Tamarjo Talent teko nindakake silaturahmi ana ing masjid Taman Sari kene bisa ketompo kanthi apik marang channel kabeh wae ora liwat aku ngaturake sampai bertemu kembali jauh cek matur nuwun pinanggih malih ana ing liya video anggone aku karo Tamarjo Talent teko ana ing ngarepe channel kabeh matur suwun ana ing sasi Ramadan iki matur nuwun.